Penampilan kedua dari grup Jadilan Mekar Budoyo dengan sinopsis Kadereng raos kepingin enggal ndaup kalian Putri Kraton Kediri. Panji Inukertopati enggal dawuh bancak landoyo supados cecawis ubo rampe panglamar. Namung nalika para panglamar dugi ing alas Asmarantaka lampahipun dipun papak dening para brandal ingkang dipun pandegani dening Panji Semirang. Wusana ndadosaken perang ageng antawasipun prajurit Jenggala lan prajurit brandal alas Asmarantaka. Pengrawit siap, Pemain siap, timekeeper siap. Dewan juri yang terhormat, berikan tepuk tangan untuk Mekar Budoyo. Iyo, lah. Ya oh, yeah. Yeah. Ayo. Yo. Hey. Yo. Oh, yo. Os. Lah. No. Yeah. Yeah. Ya oh ya. Yo. Ayo toh. Alah. Iya, tos. Wes. Wapuk. Woi. Yo. Lah. Yo. Iya.
iya. Ya oh. Oh iya. As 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 Sikro nayoko nangayai karya pakarya dipaco kumrakut sangkut satu tali waktu manunggal sedyo. Oh ya.
ya. eh, Ya. eh. Ya. Hoi. Yo. Yo. Hoi. Ayo. Ayo. Eh. Ho. Oh ya. Yo. Yo. Oh yo.
sang satria tama netepi ingkang suka prajurit nedya bela bangsa bela tawi nyawa kadya prataruna kusumaning bangsa ikuta sang satria tama netepi ingkang suka prajurit nedya bela bangsa bela tawi nyawa kadya prataruna kusumaning bangsa sayane gumilang kiwangi abang kegulunge malang cecunduk kembang katon kledang-kledang terus sumandi hamasrake dewa rakate diode dibone tapi belum kode marai kuwate sang satria tama netepi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa lila tahing nyawa nedya prataruna kusumaning bangsa sumangka ing yuda sang satria tama netepi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa lila tahing nyawa nedya prataruna kusumaning bangsa Ayo